menungguh warnanya majani kelurah Semar ingin ragil nenggi kelurah Bagong ya kelurah Cepot ya kelurah Bawur terus saja kelurah Bagong nenggeng legaman daring pendapi padukuhan agelar sanggaring poro kamu sak padukuhan ngambil heroping samudra ke daratan akan gantung rawi pun kelurah Semar Bodronoyo bilang ke merupo kelurah Nologaring datang kantor itu rabat Petruk ingin sambung kepala mapan lenggamat dari pendamping padukuhan ing jawi katak senggari moro kawulo ingin sambung mangar soko bersana ini urat bagung para gunung mangkin dan sambung ketinggal rawi pun ura Semar Bodronoyo kira bagung dari kemarin ngamadar pangandikan dan sanggane para kawula tindhen jeneng kanenengan sampeyan nyabawa pangrandu dhateng sabdane iki ora Bagong dipunak rawuh ing ngroto dan dia bumbung inggali ora Bagong kula sugra perwani pangandikan kemangun jeneng pangandikan ora Bagong ing dereng kababaring lisan Oh.
Ngantos pitung udana miyang bandra sarwarama ranggeng manekna narawata Banyakan su merah kenyaring teco leliwat sisiring tadi wimbo ke kondom re sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro bodoro terode wilujeng pak selamat tekaku Bagong kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih bapak tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana kula pun dienggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecangken anggenipun lenggah bapak ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik pengestune pak kula ragati iya pendhapa kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tuwa kula niki seni pak ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mengko ya ngoten. Iya.
sing baku keluargamu selamat. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamasgareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, selamat tek aku. Ana ing pendopo kene, ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tua tampan ana ya, Gem. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Kamas Petro kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pangestune masmu tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gum. Takon apa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayohe teko. Aku jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin, habis telat. Wis muni kok lagi izin. Karang ang madosi sampean niku angel e. Bagong dalem, Pak. Aku ki kaget. Barang aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa neng mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kali wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sopo? Iwan. lah kok aku ora tau weruh. Kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora elok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangabekti kula kanjeng Eyang. Putuku cah bagus. Andang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, katoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripe ndherene ing kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rungsuwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah mah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndherene ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwuni ra tau ngekeki, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki. Bapak mbok aturi rawuh ning pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arek omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Kali atas gue bapaknya udah ada cleaning service gue lah. Paling ora direktur pak. Iya. Lah ngopo tuh arang ngopo tuh. Susah aku pak. Susah siji mikir lakon.
loro lek war ngomong iki piye? Wis ora sawi giring ringo, Gong. Tok kandake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawa niki? Babrik iki. Aku wis tau rono, Tru. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sak piturute. Hah. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi. Neng papan kene mbuh, mengko dadine wujute apa? Kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong iki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan iki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora arep kanggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep kanggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene, iso dadi sarana pangupa bogane para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu? Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tenganku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe ora usah kuwatir, Tru. Ora usah kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayog yane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra ingkang wis witurum. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung ngas tandanyo Maweraras renaling driya Thank you.
gugek sadulita mel-mel. Syukur dole. Lah ing atase ming sakowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo aku minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek ijin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge? Tanda-tanda ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang nggone nyuwuni diparilaing para pepundhen Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sopo? Ndara Janaka. Ndara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabeya aku ora duwe. Wis jelas, Pak. Wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira. Aku ora arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek kok jaluki bantuan perkara dana Prabeya aku ora duwe. Saya mau nek kowe reng nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana Prabeya ora. Ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi wae aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Loh. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak bandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen ki aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora murang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi Bedhewa. Jenenge pinang-pinang. Bedhara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bedhara Guru, aku salaman terus
aku ngambung astane Bathara Guru, aku terus sedekku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, buga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki? Supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokne ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Singon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbok nyata mbok ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru lo Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud, wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kosek aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Nah. Pancen saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Aku ana gurune. Wah, cah edan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ana guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ya nang ngapura aku iki. Nuwun sewu karo wong ra ngedong e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngono malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono ta? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu diparilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuno diparilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ing sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya, Pak, munggah kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing ondorante, ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing kori Selomatanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayuh. Ning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ha kuwi ngono aku keblasuk piye? Oh, mongko ngono ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Oh. Ada? Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya,
ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha to? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakange Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepurane-purane kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakange adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nek kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Yes, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Gawes, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang sampeyan sawung ro Iwan niki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tak urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Panjen setan lan. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trimo karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis gak cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe? Piye nolo gareng mas turuti wae pak turuti engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora wis kuwi perkarane Bagong. Wae truk piye pun mang turuti mawon pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni ora apal karo lagak-lagekane Bagong kok kowe pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Nah, mataku abang cangkemku lek omong cerewet ngene iki gene ora di depi sego ora mari aku Pak. Ha ngandel ora ming ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Matur nuwun Pak. Wah, bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu.
Neng aku kena ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Eh. Wes asa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak menesu wae. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora do rame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, nggih Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru yo kene rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Mbok kok suarane kaya aku, Truk. Ayo mbok ya. Masih molak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora? Kok aku kaya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Kae, Pak. Kae, Pak. Eh, iya, kowe meneng ora gambleh wae. Heh, iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya, wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung maya winaya ing asapi. Ong sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing ong ong iling-iling diwong ijo pantah naliko semanten tingkem netraning keluar Semar Badranaya tanon ingkang pining dengket jawi amung angrap pamantram sakti aji pameling andi bali rawi pun nengke sang iwang manik moyo ya sang iwang Bathara Guru datak sakoleng mangke sanging giling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupe pihak kang mendung wonyang madya padha sang iwang jagat kiri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat
mati sinong mati ceket kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra ae ana ae ana palumut tambra kanggung kawit dedeng jeng den jengan lingguh ngisor lingguh ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Eh. Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lha tuku klambi nang ndi? Mesthi dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya orang duwe walate sapa-sapa lho ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya Padurarjo sak pratamu Bathara Guru Om Mastu Nama Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Semar tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Tak tampa Pangestuku tampanana ya guru, kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Yaya nala garing lun lompo. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anginipun lenggah pukulun. Yaya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tompo ora liwat pangestu lun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulunana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru pukulun hah pukulun ora pukulan mukul raimu iki piye? Pukulan kula ngantrangan sembah mabekti kula konjuk pukulun. Nyaya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula konjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku. Aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lho, iki modhi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki, ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Yo. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kalau bekti kula konjo wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mawon. Sapa nya cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora.
padak goyong gonku kuwi kawah candra dimu kuwi papan neraka lho Gong. Weh ya aja aku udah mati kok. Bagong pangestu lon tampanana kebat kula tampani nering sambikana dipun sekeca penanggen jengan dika lenggah pukulun. Iya ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak mekaten nggih apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sak cepahipun kula aturaken dateng Kakang Semar Bapak Semar. Mir. Wis gak omong Mir. Kowe mundura, siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair utawa batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadyo ndederek. Dateng ngerso paduka Kakang Badranaya. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ping nampa penangisi anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal bangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa buku. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru aku Sang Hyang Ismaya mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati mbok ana mulunge ngatimu karo anakku Bagong mari ngono ora ketang sithik. Ya kuwi wujuding kayu Dewa Ndaru lan kayu Jaya Ndaru. Men supaya Bagong gone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa Mara Gage, kowe matura karo aku. Nang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah bapakne ora pradah ndak dikira aku muspro le anak-anak. Ing ngatasé anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing ngatasé anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak. Engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estine manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejomaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke on saka kayangan. Lah aku wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kuwi dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babakan perkawis menika. Estunipun boten dados petangan kula. Lah terus
namung kemawon selaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa nuwun mapunten Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun wonten ing Bali Martya Kundha Manik agelar sanggening para Jawata para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun merengkang kalian pranatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun merengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak wani nranyak ora tata krama wani nranyak ora nganggo-nganggo karo Bathara Guru apa ora wedi karo Soting Manikmaya. Kakang Semar Bagong badhe kula paringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin amung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru kelawan pono kawan Bagong Kakang Semar. Rasa ojo sarate gampang ora apa nek dipikir tata lahir pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora apa. Aku mah nek panjang kaku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang kaku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine Bapak. Aja wis ora nganggo kayu Diwandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning Bapak aja nyembah karo Bathara Guru, Bapak aja basa. Bapak iki kakange Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo Bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora klakon. Klakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggane kaya ngantak colonge, Pak. Aku nek mengko nyolong wae. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Panjat kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Mundak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru Cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kae rak beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon, Bu Kulon. Nek pungulan nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk.
yang kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru, kaloran kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan telung uwit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegor. Pemenang milik Dewa tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk mir cah kok ngayal ora jamak-jamak ora wis kowe santai wae kowe meneng kita arep ngopo kula mboten sarujuk kula mboten matuk wani wan wonten jawab siap-siap omong mbokmu aku arep perang karo Dewa. Nggih, Pak. Ngetangken dawa. Nyun pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo Dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana. Bagong iki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener wis aja kok sampean wis kerubutan para dewa ora bakal aku wedi kita bakal ulun banjut ha kita bakal ulun banjut banjut iki wae Pak banjut iki dipateni arep dipateni apa iya kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah candra dimuka ora masalah Gong, kawah condo tu mungkin gono para wong-wong jahat. Lo, aku kan harus pantas mangkuan yang gono. Aku kan dia wong jahat. Ada? Buat apa-apa? Nek sampai ni somate ni kulo. Neng carane sapi mang jagal se pukulan. Lo, mang jagal se. Nek kulo wes si somo jagal. Arto bleh sakar marto keleti sakarmu. Arto tongseng sakarmu. Neng Bagong ki menungso. Mot sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampeyan ae dhewe. Nek sampeyan aja ngasorke derajate bapak kula ora trimo. Bagong kita wani kalon panjenengan ulun. Sing tau wedene apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah trewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Yo, mulai bocah. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar kak wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun, ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampean ora menengke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Rawe antas malang tak putung. Kita wani karo panjenengan ulun, sing tau wedeni apamu? Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan yang kawah condol di muka siap ayo orang bakal aku di rupa wani jembar wani ya kaya ini ngapa ya Mir? Mula-mula penyakitku kira mari-mari ngrasake Bagong. Ha kok dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Ha kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh.
dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakarti nelek wajib diwaneni, Truk. Oh, nek cara aku ngono, sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujutane. Ngono ya. Wis men, ngapa aku urip ya ming doyak-oyak mendring kok. Esok 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ha ya kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yo nggo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandang ngono, tandang ngono. Eh, nolo garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tu mandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-ngendi? Kowe rasane ngendi-ngendi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Tetap ke beres, aku ini rame ngijen ini padahal nggak karyawan rombe sih. Apa kamu mengijen aku? Orang aku yang nggak rombongan. Jadi nanti aku dewa-dewa dong. Orang meneke dewa daru, jaya daru. Aku yang bakal nyokok lu gue yang para dewa. Ya, sekarang ngalih. Baca terus? Ya. Ayo pak. Iya Reng? Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nunggu yadi sing. Gue ngomong apa ya? Radong. Parang ya pak? Eh ya sing hati-hati. Wes, lenggah sing saka kepenak. Aku mangkat aku. Wait. Eh ngopo kok rasih do? Aku perang kok atiku ora nyaman ya pak? Eh ora nyaman nopo? Ketak kandani pak? Gareng seneng karo bojoku. Eh apa iya? Wis sok mbek aku sok ngonangi ya. Ngopo Reng? Ora kok. Ora ya kowe iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengkulmu melocot kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Eh, iya iya iya. Ya? Engko kowe dhewe seneng. Eh, dapurmu ora, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya Pak, aku tak metu njabok. Eh ya sing hati-hati Bagong. Ah petoke aja kuwatir, Mir. Apa Pak? Kok netrane Bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun, arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula ki wetengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok tadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukuan pringapus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh giri lusi jalma tan kena kinira. Nadyan jabane agar gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng dak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendhapa. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning Balumbang.
Oh, bapakmu kok kuatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nalagareng ngopo kowe ora ngiman karo adimu Nalagareng Susule. Sembah nuwun. Yo. Mengko gak diteruske critane. Yo. Aku mau wis matur karo Pak Kondang. Lakon kok ponokawan bangun pabrik niku mengko nek mboten tekan esuk ampun disalahke lho kula, Pak. Iya, ya wis pokoke engko disambung-sambung. Ayo Tin, Natin genti. Yo. Ki sinden sing berbobot no. Yo. Monggo. Ayo jumeneng lah. Nah, ayo. Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa ya arurane keluar no. Iya. Nek kowe nyawang biasa. Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, Ayu. Nek kowe tetep apik nek kowe ki Ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora Ayu ya wis mripate rusak. Heeh. Anjen yo Ayu tenan kok no. Awake gedhe lemu. Iya. Dan luar biasa tenan. Dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti dadi dodi dadi golekan ana lho sing nganti penontone nganti tau ana sing klumah mergo meruh tatin kuwi. Iya.
Patin kene. Awake jan iso singsen lho. Wah, glubyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau role preman bae. Wo. Sora kalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Pas Putut Wijo Narko. Ya. Aja ora tok ece kuwi ya. Lah napa? Lah niki ya sok ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Iya kurang ajar kira. Komeng tok jangkar sik putut ora. Iya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Iya. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madyang. Sopo? Neng panggung mau kok ya. Iya. Tule lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Eh? Langsung. Langsung piye? Dibawani opo piye semene iki pengen krungu suaramu e. Ora mung rupamu tok e. Iya. Lah bawane napa? Lah tak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sakaremu slendro? Heeh. Ampokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene ki. Iya. Sapa sinden pelok? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Dan. Tak tunggu pokoke nganti sak entukmu. Iya. Iya. Rinasa. Sa ngalelo napa pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Wah, wayangan kang hang redu. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Ini karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh slang. Patung. Gamun. Atik kutan kuwowo pamikirku tan jemutu manem tan jemutu kalbu atiku wus kadung tresno mung sirawang mara ati ya ati. Senane ngece lho. Sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane iki suarane didandani ora. Lah dandane piye? Cengle. Ah dikentrengke di. Di betel telake kuwi. Lah suarane tak menggok dhewe bareng ora kerasa. Ah ya kuwi senengane ngono. Ngopo? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Eh jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Eh teruske kok. Sak kelakuane di terus ke ra? Ayo, terus ke. Iki serampung. Hah? Ra kerasa. Sone iki nek serampung ra ya omong.
Lah kena wis ora meneng wae. Sune iki nek sampung muni wis ngono. Iya. Ora kok meng glenes wae. Ya ora. Iya. Mangga. Iya. Anu wae, ora sah digedroke cah ora iso joget wis. Iya. Iki cah ketoke awake lus ning ora iso joget. Nyuk joget meng kaya mentok mlaku wae. Aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ah, ngono kuwi dadi dienggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben ngopo? Ayo men luwes. Masa? Yuk. Plek. Piye kok apa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Ha iya, awak kowe iki tau njaluk kates aku tak kon opek siji wis suarane loro kok. Lah, kok iso? Ha iya nyengket kates dul kowe. Bluk plek. Loh kok loro tenan aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo kembang rawe, rasa digedroke, rapik wis delok ora. Ya monggo, ya. Petani, petani longgoh cencer sabendina.
Getra. Isa, ya ya kuwi sing marahi saya gedhe ya gedhe. Apane? Jogetamu iki lho. Marahi gedhe apane? Iya. Ngomong ngene-ngene iki. Mula anggere di PP kok iso 6 kilan. Apa ta? Kulah ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Tek sapa iki korden apa apa ya? Bareng tak mau tak kilani. Sama esok apa yang ngilani sopo? Aku pas liwat neng omah tak kilani. Kak ya sempat. Wah ini nanti gue cacile iso gue jaket iki ayo. Jaket dengkul murah. Gue gaya topi ya iso lho. Enggak kurang aku. Kok rambutnya tak tok ke sidik. Ya matur suwun Mbak Tati. Senangannya ngece. Galak epol tenan. Iya medeni ya Mak. Wah wis. Mula bojone nganti mengkari meripat karo ilat tok kan. Iya, anggere harmoni dolan petang minggat meneh. Montore leboke meneh. Tengok-tengok meneh, ora tau iso lunga. Iya. Karang wong wedok iki werna-werna. Yuning yo keras, yo galak, rupa-rupa yo tatin ngono kuwi. Oh, ayu lembah mana? Kaya ikan ngono kae. Yo, ratau nesu. Oh, nek nesu nguyuh sak nggon-nggon. Yo ora kok yo. Kuwi ikan. Yo, sesuk tak gawe nesu. Tak tutne. Ngawur ora. Ayo ngger teruske lah critane ngger. Yo. Iki minggu intermeso sedilo wae. Ayo diteruske caritane. Ayo Mak tak dereke ya, Ngger. Kang samar pamoring sukma. Sinukmaya winayu ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyuk. Pindho pesating sumbana sumusuping rasa jati om tan kawusa manjing telenging padukan bring ngapusna gandhuk sapa sang iwang manemu yang ngawis sang jaring para jawata para durandara pating bleber pating joko tirta mlutakaning garapan. Yeah.
Lumuntur Sang Rekyono Patih undang ing Prawadya Pala Pak Surtambur yang suling pepanden dalutak miwa bandoro kakondo mawarno warno pindo jolotian asri kawuryan om om awar kencang waru doyong pak pak pong buk boleng ngali cerdih sopor singgawi Mas Tuti dah paduka di pramesti Bathara Guru kinen nyamektaken sanggaring para Jawata. Supados nderekaken tindak paduka jebul boten nganyono-nyono jengan dika Adi Guru tedhak wong tering madyapada mengko mengko suraos kados pundi di Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Iye wonten panandika ing adawu. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang Estunipun anggenipun ingkang rayu tedhak pun tering madyapada. Menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Loh. Kakang Semar kasinggihan mekaten. Tumunten Adi Guru tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel, nanging mapan wonten ing padukan mring apus papan pernahipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lho. Lah wonten menapa dene kok Kakang Semar ngrawuhaken dika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukanipun Bagong. Mugi dadosna ing kawuningan. Sak mangke Bagong betahaken inggih menika tontoraning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru Kakang Rata. Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lha wigatosipun. Aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukuhan mring apus. Nanging anggenipun bangun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kalawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Ah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka Dipanawesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sak mangke boten kita sekedhik paduka Dipanawesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sebab menapa paduka ngawis sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sak mangke mugi andadosna ing kawuningan sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prawindha Bathara Guru kados pundi? Kakang Rada pirsa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata dewaning para dewa mangreh triloka sanggyaning para titah boten ngemungaken jalma menungso nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti. Klebet para Jawata ugi manembah kalawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat serananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten syarat kejawi namung titah setunggal menika kedah ginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jati Murti. Mangke rumiyin. Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Pramesti Bathara Guru mriku sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak, Kakang Rada. Ah, dalah. Ah, menika nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambak. Piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jati Murti. Apun memper, pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda.
tegesipun sepuh Kakang Bodrono tinimbang paduka dipanosi Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng paduka dipanosi Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Lah menika mboten prayogi lho Di. Kakang Semar menika kula warga paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang paduka werda. Mila menawi saking pamrihipun ing Ngroko ing Sidi Pangudal-udal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong, menika mangke mboten badhe wonten tetembungan krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namo maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon nawratipun ngados menapa ta wong nyatanipun. Tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mula menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu paduka dipramsi Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis sing ngageng. Kakang Trodo, menawi malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Bodronoyo. Ah, tenan to. Ah, malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa paduka dipramsi Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kalian kula malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan pirsa piyambak watak wantune anak-anak Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Eh Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Ada taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajangi karo Garek karo Petro. Ah, sentek kayangan. Kakang Roto, menapi? Ing mekaten Bagong sakmangke badhe kula patrapi paukuman. Ora taya menah tekan dindi. Semare luput Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kalian kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika diwaning para dewa. Bagong wantun nyulawetha kalian ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngias dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wah, ora tedas yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kalian pun Bagong, ngoten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungken ing kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Trodo, menawi samangke Kakang Trodo dawaken Purawadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pring apus. Sak menika ugi Kakang. Kakang Trodo, menawi panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tidro-tidro raos sing menawipun ing Rong Sidi Pangdaludal menawi kula kadhawuhan supados ngrisak dhateng papan dunipun Bagong. Ternyata nipun sakit petanganipun ingkang rokok isi dipang utal-utal kelepetan menika mboten kelapatanipun Bagong kalian pun Semar neng lupute adi guru. Lupute adi guru ingkang duweni watak adi kang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngormati dateng kadang werda inggih menipun Kakang Semar Bodronoyo. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula. Kula mboten matuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Trodo mboten matuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Trodo wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kamituwaning dewa. Kula menika kamituwaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejegaken. Kula badhe jejegaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Trodo, nadyan panjenengan kamituwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti ing karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun dipriksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika dewaaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Trodo, punapi? Kekatan anggen kula munjuk atur ngersanipun Kakang Trodo menawi Kakang Trodo mboten sarujuk mboten matuk lantur kundur dhateng kayangan. Apa inggih? Bali ya bali kaya.
pandito kang kinari wangsit pindo kumbang pindo kumbang ngacaping tawang ong ong susu angin ngending kone ong Indro wonten timbalan pukul Bromo wonten timbalan pukulun Yomo Dipati nggih wonten dawuh pukulun penyarian lan patuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan mring abus syukur bagi kita iso ngrangket pono kawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentolo kalan Kakang Badranaya Prasta Dapaduka Rama Bukulun nyuwun pamit madal pasilan bidal dinten samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Bromo lan Yoma Dipati Kacaryan putra lamun dawakasan Yeka wis anggeni waya wis anggeni maya Wisnu Pratinta Ong ong wis anggeni maya Wisnu Pratinta Ong Oh eh tanggung jawab Halo, Dewa wis teng kleper ning parang pring apus. Papan padusunan nggo namu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru. Hmm. Aku wangi ya, Tru? Yo. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekan ning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira tangane cekle sikile becik arep perang ya ora trampil, yakin. Kono kowe mundur kono. Ya ora kowe ya adiku ya tak wangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekasa wis to wis rasa. Ya semen nek kakane arep wangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, ah mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo ndek Kakang teng mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ora apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur, truk, truk. Piye iki abi? Harus ditataki. Oh, enak niat ya niat.
kuwi nduwe kepinginan nduwe gayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kekakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek wis nekat kuwi dasare suwane ngunek-uneke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-uneke Bathara Guru kuwi jaba ing kowe. Ha ta? Heeh. Saiki tandangi. Dewane akeh, akeh. Dewa kuwi akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara dewaning geni. Oh iya, oke, oke, ora masalah. Heeh. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye? Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma dewaning geni, maju kudu telesik awake. Ayo. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh. Ana ana dewane ngopo iki dewane angin sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi menyang aku ning gurimu ku ajane gak aku ya Mas ora ora wis aja kuwatir apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak aku ngempek kamukten le oke loro wong loro mati kowe dhewe ya Gusike. Omonganmu iki sok ora penak. Loro wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman kuwi. Iya. Kowe Inggris muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok kaya ngomong yo. Tilamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya omong pranangguna magawe gelari rawang wang oh sapa itu Dewa jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambalem apa? Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane wanda iki kudu kudu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampean sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang ulun. Ulun sapa? Ulun Sanghyang Bathara Indra. Oh, Sanghyang Bathara Indra dasar Purnyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sanghyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embo, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Neng aku wani karo Sanghyang Jatimurti iki ora ana. Sopo sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, eh. Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang to? Satu orang. Wah, oh, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun.
Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Buan iki kowe sidane ya gelute ndak tak basa-basanan ya, Truk. Engko nek kualat, ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kualat to. Manjane nekat lan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumrap ping titahe. Aku ora masalah, aku ora arepane karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra. Nek bener aku wedi. Neng grango kaya ngapa? Nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Ngapa itu? Embo. Kok plek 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 plek. Tadi mumbul apa? Ora. Kok pleknya okeh banget. Kok gak mumbul-mumbul? Loh. Iya. Hah? Tadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa. Terus ana sing maneni. Terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kok nyembah karo Bathara Guru anggape apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendhak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lahirmu iki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak iki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh iki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo gak omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Kuwi omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Kan ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Artine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungso ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Anak kowe arep ngarani karo aku nek iso bongo. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markane ing patimu. Tiban nangane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jeneng ngewangi iki sing kawogan temandang. Sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ning perang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane
kamu ini lu wani haraku tau tadi apa mau seseng darah gayeng wani haraku seseng dapat dari matamu ulu apa-apamu ki merkaring pati opang ha tanya nih ini merkaring iya maju bacara itu babe, weh nonton ora. Saka kadohan ra pati ketoke. Weh jire kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Endra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba weh. Agena. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan opo? Meng angin. Ora klebu napa-napa to, urung e. Mau candak sirahku diantel diek kontal. Aku ancang-ancang Bathara Endra ora ngerti wong aku aling-aling uwit. Heeh. Bathara Endra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomaro bojoku kuwi kaya nes kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Satonjo. Ha iya. Aku diinguru dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani, Go. Ceritane apa? Dewa iki nduwe pangapesan. Dewa iki derajate dhuwur sak dhuwure manungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh, heeh. Nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padengkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju ora diajar ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Wuhu, jos iki. Tenan tetep tak slentik yakin. Antem kon weteng diek dek ndingkruk seslentik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku le. Apa iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungku sikek. Yo. Nah, lagi ngampet yo.
ora males kowe. Dia nampo tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambata legane atiku kowe. Ono, untung mati aku. Wah! Kang Bathara Indra kena apa? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ora. Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake, Mas. Us. Anggo ngomong kok udan randhe geni. Ngene. Kowe dan. Wah. Aku yang kurang ajar tenan. Dewa-dewa do diece tenan. Areng ngopo kowe? Hm? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampiyo mungsuh aku kowe. Wiladal. Ngidapi-dapi teman. Wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi kuwi paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kae bubu aku nyemplung blumbang genimu ora ana gunane ayo muni yo sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana weh candhak aturke Bathara dosen nampa pidana weh. Dan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arek kalah kowe. Mundur wae. Ati ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tok teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing ngendi? Ngene Indra mau dekok kok. Ila dalah. Mati iki margane pati mergane. Maleso. Wah! Mati aku. Piye, Kong? Dara Brahmane bajigur nang. Nang apa? Tak inceng ndase. Sepatunya dunggah ke aku ngajol kono kena sidik anggun aku kena oke mulas lerencik itu wah iya orang apa-apa gula keste moh orang kok gula keste barang orang tulang ini orang tau mbak ini petang kulonan dengan gula no este bayar ono sisan wah
jane katira jamak-jamak ora ngono. Kuwi anggere nyuro tambegan ngono wis mari. Nah, wetenge lulus-lulus. Oh. Ora ukuran kok kowe iki. Penyakiten iki kowe. Kok gede banget semono to, Gong? Merasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung-tung-tung-tung. Padahal klontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang ro Bathara Brahma. Ye ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi ya. Maju meneh. Bari iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Patuk. Patuk apa Patuk? Patuk Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek. Semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk. Ngematke sing tenanan. Yo. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Yo, yo. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe yo sedih to? Ah, sedih. Aku adimu. Ah, yo. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati njabut kowe, kowe praino ngati-ati lho, Gong. Heeh. Hei, Bagong aja mlayu legane. Mundura kowe aja nganti wani karo dewa iki ya Yamadipati ya kowe sing jabuti nyawane titah ya pancen keporo nyoto ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra di muka piye jabut nyawamu jabut tenan iso mati tenan oh waduh wah tenan ora mati kowe kok eh kandhane ngayal kok ya wasi mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le tak jaluke le wis tak leboke gong saka cangkem tangile aku ngerti ya Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujute apa terus tak timlokke ning awakmu tangi gong baru nyawa kirek kok ya Gong waduh emoh mbah wis cilaka wah betro ayo kandak wae wah ada
nyawa diwati ki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Heeh. Aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak gua omong kok ngene. Huh. Kleru nyawa kire. Wah, sian. Are dodol ta? Ora yo. Are didol-didol ora. Lho nyawa dipati sing ngoyak. Minggir aja. Are to kapan? Jabut genti nyawane. Gong gong. Men pokoke. Ana menung iso iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang ora ora tak jabute metu dhewe. Ora nutuk dingonokne kuwi. Kejengket e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran piro kuwi? 36 cukup tinggal lho tinggal kok tak ajar iya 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 wah laitan dipreteli nya nya ayo kowe kan opo jenenge bus kape wah dumeh anyar rombongan lurik ayo jar kene iya wah lah wis nya iki tambani lho opo iki silet lho gue ngopo, gue dikerok jenggot ini lho ben ngopo, ini ngopo jenggot, ini ngopo wadus ben mana lho, ya men gue seneng aneh kok seneng aneh ini sekarang mulai kena ya gue ya eh sebalik kena, memang ajar dewe wah aku tak mulai Bagong wah tokang ginarawang sit pindho kumbang pindho kumbang ngangat saping tawang susah angin ngendi nggone ong miyang kalih ing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit ong mas tu nomo si jam sekarang bawun lang andu poro temen yang atasnya mung derajating pono kawan iso ngora arek karo barisaning poro diwo Bagong Petruk nolo garing kita ora gelem mundur kita ora gelem masrahake lawan diri kita ulun bondo ulun boyong marang kayuangan yen perlu wong atuo kita ojo takon duso padukuan tak tamani cestri sulo ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat
mareko den prayitna sumuriris sumuriris eko balik titiyoni kandayani trisunya purnomo sasi manik moyo lah kok ngeligo pusaka kadewatan Kakang Semar sampun mboten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong kuwi wong srogal-srogol Bagong iki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe lah rak tenan to. Dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaring nepsu. Enging mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula engkang badhe damel bumi angus padukaning pring apus. Weh, lah dalah wis. Wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora kakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumet tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah ngelu-melu ben bapak. Men bapak, go men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk, aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kanduwa. Saiki kowe kanduwa. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinuk maya. Sinung moyo winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng paosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten ngeparengaken Bagong kula buyung dhateng kayuwangan sak menika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng kayuwangan. Sawise tekan kayangan menika purbawasa menastanipun ingkang rayipun Manik Maya. Wonten ing kayangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Tak lakonane. Tak. Aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis ku bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki apa mendek gegayuhan, terus kelakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske sing jeneng wong tua. Netepi tetembungan anak pola bapak keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis usah ora masalah. Bapak iki wis tuwa iki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ra mati to.
saiki yo mati, sesuk yo mati, ora masalah. Dene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tanda-tanda aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa ki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kok do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadruke mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Waduh paraimu ora. Weh, ngono lho, Truk. Kan adil. Adil dong lu mlacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat telu, ngandel ora. Didomse, Pak, gek mati ora masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak. Apa aku tak melu Bathara Guru aku ra piye-piye. Aja. Nek bapak menteng kayangan, nek bapak munggah ning kayangan, Bagong tak labuhane. Pukulan kula ya digawa teng kayangan, dipateni kula ya grep pukulan. Reng. Aja reng. Wis terus aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip ilakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe ra sampe melu-melu. Aku ya ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak Ardi pidana karo Bathara Guru, kowe Ardi pidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kanton kula ya di melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong. Iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan, berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun mulo gak digawari. Pun mboten cah ditakon nang cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel, angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenang-tenang Gagang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Gareng ikhlas. Mboten ikhlas ngopo? Bapak ora ana kok kula kene urip-urip anjing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun. Pun mangbeta kula telu-telune teng kayangan. Ganti Sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung aku ning kawah Candra Dimuka ulun bakal maringi Diwandaru lan Jayandaru lawan Bagong Semar Badralaya.
tresnane mas-mas kuro bapak aku. Nganti wis ngiklasake nyawane cemplukin nang kawah ming baduna aku ben entuk jaya ndaru karo dewa ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ono sing takjak omongan. Ra ono sing takjak geguyon. Monggo aku nek tangi turu Laura raope langsung ketemu gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo kakak. Petra ya ra ono. Monggo Semar iki janjane kuwi tresno tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekei ngemu-ngemu karo aku arep pamit lumrah ngemu nek wong cilik-cilik nang iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu ta, Edan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur ndara Puntal Dewa. Matur ndara Puntal Dewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kali kula. Lek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungso apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Dias. Modar aku. Ki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu nang Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ngono mangan dilenu wae. Ana jasmintane nang jagat wasane Ngumbathara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali galeng karep Petra digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelane kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterene tesih wutuh. Wah, gara sencaki larakan. Sendika kita kena wutuh. Lah, tak mati meneh. Nanti ya, Ki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi ini lari nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah, terserah. Om urus sendiri. Wes, rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasa Muka, Pak ya? Prabu Dasa Muka ini kejemir aja, jamak-jamak. Munteng, Pak, dipateni. Janet dan Rana. Wes, wes, diloka ini, wes. Weh, weh, iya, Dek. Bapak iki sing sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki biyen lahir ndok. Eh, kok bapak to? Sang Hyang Tunggal iki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watogok, teleke dadi Semar. Eh. Putihe telek putihnya dadi Semar. Weh. Ndok putihnya, Deng. Nah, weh, wok. Wetegok. Aku sing rawuh, wok. Wok, aku njaluk tulung ya, wok. Bapak digawa nang kayangan. Nek si Wetegok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, wok. Wok. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, okay. Oh iya. Oke. Okay. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan. Thank you.
sirna saka lumahing bumi kreping langit kang mangkono dadi srana rukuning para Pandhawa lan Kurawa. Oh, dadi niatku pancen arep gawe patine Yayi Prabu Durawati. Yen kudune ngono pancen kudu tak lakoni. Kejaba Ratu Durawati ki bakal mbok sirnake Semar Badranaya. Iya, pancen mengkono. Ya. Ya. Tak tampa omonganmu. Tak tampa. Ning wektu dina iki bakal tak teter kadigdayaning Begawan Dewantoko. Are tak todhi kadigdayanmu. Yen pancen kowe pendhita ingkang pinter, pendhita ingkang sekti, kira-kira kowe iso ora mateni Yayi Prabu Durawati. Lan sadurunge kowe tekan negara Durawati aku njaluk pamit. Perkara iki tak kandhake adikku lanang barat. Sit pindo kombang pindo kombang ngajap pintawang susah angin ngenting gone ong susah angin ngenting gone ong bubu merembat Kanjeng Gusti Prabu sajaipun murina. Wis ora apa-apa, Nger. Ora usah dadak kuwatir. Kabeh aja wedi karo nesune Ratu Mandura. Oh, lho le panjenengan kok ya ora takon sik kok penemban. Paring pangandika mongko kakange wonten-wonten mriki kok panjenengan ngrasani patine adine. Oh, ya wis ora jeneng mukane Sinuwun Prabu Mandura tumuli duka ya yasinipi. Mongko panjenengan pun menika menawi duka. Kalian tiang menika ngincim lho penemban ngantos-atos ora usah wedi penemban Durna aku ora bakal gigrik mungsuh Ratu Mandura yen perlu mengko Ratu Mandura bakal ndak rangket ndak bondo tangane tak kerincung sikile wondene ingkang ndak dawuhi ngrangket Ratu Mandura ora iku jaba mung Werkudara apa dene Janaka Werkudara nggih saguh ora kowe ngrangket kadangmu werda yen pancen sampeyan sing paring dawuh aku ora bakal silak. Janaka saguh ninggi menawi bab tuku bombo menembang ing paring dawuh kula mboten badhe silak. Bener Werkudara. Wong rukun ki kudu ana pitukane. Wong kepengin manunggal ki kudu ana pitukane. Kira-kira sapa sing malang-malang? Sapa sing mentang-mentang kaya Gendewa nutupi rukuning Pandhawa lan Kurawa? Kowe kudu tega, kowe kudu tegel. Yo. Aja kok Baladewa, sapa wae sing kira-kira nutupi kerukunaning Pandhawa lan Kurawa, kudu mbok sirnakake. Kuwi rak dadi impenmu to, Nger? Iya, pancen kuwi tak impi saben bengi. Supaya iso rukun karo para Kurawa, ndae apa kaya ngapa senenge wong tuaku, Bapak Pandhu-Pandhu ing kemapan ning kasuwargan. Inggih, Bapak Menemban kula tansah mastuti sabda utama paduka, Bapak Menemban. Ingkang salajengipun kados pundi? Mengkari ngerakit toto piye carane supaya gawe pati nih wong loro mau yen wong loro mau tekaning pati gampang gane rukun Pandhawa lan Kurawa Duryudana ing rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ram kang tumingal Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna samo imbal wacana.
Kasaru praptanipun utusan saing karaka dempel nenggi kilura petruk sumawono kilura bagong wondene kilura garing tenggo wondene ngalun-alun garing stino. Silaniro Om ngacomaken astaniro kalih astaniro kalih pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Pamandaryo punten dawuh nggih. Nembe dipun raosi malah anak-anakipun sampun sami sowan men negari Ngastina. Kutuk marani sunduk. Menika tembung ingkang pantes kagem Petruk kalian Bagong. Teko dinten sak mangke sowan wonten negari Ngastina. Monggo nggih katimbalan. Gong. Awake dhewe sowan kok ngerti-ngerti Patih Sengkuni wis ngendika. Kutuk marani sunduk. Rasah wedi, Tru. Diutus bapak iki sing tetek atine. Sing madhep mantep rasane. Rasah ngrungokke suarane Patih Sengkuni. Wis gak matur apa perlune? Ya, siap-siap ya, Le. Oke. Petro. Wonten dawuh sinuwun. Selamat tekamu. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampan ono. Nun nggih, sangat angin kamu dadosaken jimat. Bagong. Nun. Selamat tekamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng bekti kula katur. Yo tak tumpo pangestuku tampan ono. Nun nggih, sangat angin kami dadosaken jimat. Petruk slamet tekaku.
Wilujeng Gusti Mati ajeng nyuwun mriksa werdinipun kutuk marani sunduk menika menapa? Iki mau ming tembung sing ora ana tegese. Mboten kangge kula to. Ora Petruk, syukur. Nek kangge kula niku karuwane sisan ling ngurus. Ana kula niku panakawan sowan orang duwe niat apa-apa kok wis dunekke kutuk marani sunduk. Bekti kula katur kene Pati. Iya ya Petruk ndak tampa. Jaluk ngapura ya aku ki mau ming kaya wong nglindur. Lek ku omong ora sengaja. Nggih, upama ana artine mangartekke sisan karwane kula le ngrasake. Ora kok Petruk prayogakno. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Sampeyan ngaku mboten apa artine sunduk marani kutuk. Kuwalik kok. Hah? Kuwalik. Padha wae wong padha disunduk kok. Heeh. Ora Bagong ora ana apa-apa. Nek ana apa-apa bloko sisan rek ana pasti mboten apa-apa. Kula niki Petruk kare Bagong niku wis kulina krungu swara sing medeni niku wis kulina. Ngungkuli kutuk marani sunduk kula niku kulina. Dadi nek sampeyan ngomong kaya ngoten niku ora iso merdekke mang tutup-tutupi. Titenono kowe. Le le le. Malah ngancam karo aku. Ora ngancam ing titenono kok. Ngancam iki nak kaya aku wani-wani ya Truk. Ha iya. Petruk kantong bolong padha raja samrap tamu. Pangestunipun Bagenembran Durna wilujeng bekti kula kunjung nggih Perban. Oh iya iya tak tampa. Pangestu tampan ana Petruk. Kula pundi nggo jimat paripindah yarane ing kasantosan. Ponokan Bagong padha raja samrap tamu. Pangestunipun Perban Durna wilujeng bekti kula kunjung. Tak tampa Bagong pangestu tampan ana. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripik. Petruk. Doro Werkudara, yo. Selamat kamu. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku Tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat Bagong Padharjo. Doro Werkudara? Yo, Bagong. Kok teng mriki salah kamar sampean? Salah perkara piye? Aku dene sampean iku nek lenggane iku ya ning negara Ngamarta. Sak gedhakane iki Doro Werkudara kok lenggah teng negara Ngastina. Wah. Pancen niatku sowan ning negara Ngastina. Mulojo nganti kaget yen dina iki aku sowan ana negara Ngastina. Nggih, nggih matur sembah nuwun. Yo. Petruk padha kanthi raharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunju. Iya ya Petruk. Bagong padha raharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula kunju. Iya ya Bagong dak tompo. Prayogakno Bagong. Nun nggih sanggen tanggan kawi datosaken jimat. Petruk, dalem ana wigati apa? Murugake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ing karempit. Kepara matur sanipun sun Prabu pun Duryudana, nawon lepat tatur kula diagung pangaksami. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar. Bapak Semar nampi pengendikanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tumuli utusan kalian kula. Lah, sejarahipun ngeten. Nalika semanten kula menika karo Bapak Semar, pancen ajeng ngasok bulu bekti glondong pengareng-areng. Ngaturake Darma bekti kula dhateng pundhen kula para Pandhawa. Nanging sareng kula mlebet kedhaton negari Ngamarta kaget. Wonten ing mriku namung lenggah sinuwun Puntadewa kalian ndara kula nekula sedewa. Malah pasuryanipun Ndara Puntadewa niku wah kaya piyai sing susah banget nika. Tumuli bapak matur kalih Ndara Puntadewa, sinuwun enten apa kok penggalipun susah. Pandhawa kok mboten jangkep niku sami tindak pundi? Ngoten niku ngendikane bapak. Ndara Puntadewa nalika semanten tumuli paring pangandikan, mboten ketang pedhot-pedhot ngendikanipun Ndara Puntadewa mergi susah penggalihipun. Paring mangandikan nek Ndara Werkudara kali Ndara Janaka menika sak mangke mboten lenggah wonten ing kasatriyan, malah mboten sowan wonten negari Ngamarta, tilar dhateng kewajibanipun kasatriyan sami lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenan kados mengaten menika bapak kaget. Lho, la Ngastina enten napa sinuwun? Ndara Puntadewa nggih paring pangandikan jarene suwita karo pendhita anyar katon sing padha lenggah ning negara Ngastina sing lagi wae minangka sumitraning sinuwun Prabu Duryudana. Ha, terus bapak
wong golek ngelmu niku kudu dititeni jero cetheking guru. Ngelmune guru niku kudu dititeni. Ora saben pendhita disuwitani, ora saben brahmana disuwitani. Ya nek brahmana niku pancen duwe ngelmu sing jero, pancen duwe ngelmu sing migunani tumraping gesangipun Ndara Werkudara lan Janaka. Kula pitados wong gayung ngelmu niku ora kok winates umur niku mboten. Ning waton pikirane isih jalan, tangane isih iso kumrembyah, sikile isih iso jumangkah. Wong niku diwajibake gayung ngelmu sak oke-okee. Ning ra ya sesa-sesa sing digayuh, tegese sesa-sesa sing disuwitani. Ngelmune niku migunani napa mboten? Napa ngelmu niku nang ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur sing mboten enten manfaatipun. Terus Ndara Puntadewa paring pangandikan, terus aku kudu piye Semar? Adikku sakloron kae pancen wewatekane angel, nek diluke, nek wis duwe karep pancen ya ora iso dindakake. Terus bapane Semar ndangu ali kula, kali Gareng kali Bagong. Pun sampean mboten sak kuwatir. Gareng Petruk Bagong saiki kowe sowano ning Ngastina. Sumana ning Ngastina nyatake apa pancen Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lenggah ning kono. Ning lenggah ning kono aturana supaya kundur. Ya bener wong Meguru kuwi becik. Wong Meguru niku apik. Ning aja ninggal marang kewajiban kasatriyan. Monggo Ndara Werkudara kali Ndara Janaka niku nek pun kesah utawa pun tindak saking negari niku ora kundur nginep. Lah niku lho eleke teng riku niku. Mesake anak bojone kok njur nginep ora. Mula Ndara Werkudara gandeng sak mangke sampun kula semerapi lenggah wonten ing mriki, Ndara Janaka sampun lenggah wonten ing mriki, dinten sak mangke kula nyuwuni diparilaipun sinuhun Prabu ing Ngastina, badhe kula dherekaken kondur wonten negari Ngamarta. Pun cekap semanten atur kula. Nek diparingake matur nuwun, nek mboten kalimat selanjutnya kula pasrahaken dhateng Bagong. Ayo Gong, eh? Ayo gendhi kowe. Nek Ndara Werkudara diparingke kula, kula dherekaken kundur dipikantukaken utawi dipun paringi palilah matur sembah nuwun. Ning nek sampean sinuwun Prabu pun banu sapa-sapa to Duryudana. Lali ya aku lali. Sinuwun Prabu Duryudana mboten maringaken Ndara Werkudara kali Ndara Janaka kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Kula aturi jaga ajang sing jero. Kok ajang? Kata-katane jagang sing jero. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Kula wis diparingi Purbawasesa karo Bapak Semar. Petruk Gareng Bagong ora iso mboyong Ndara Werkudara bali nang negara Ngamarta, mulai tak kethok gulumu. Niki le berat teng riki niki. Mula mbangane kula teng omah niku dikethok kali Bapak, moko Bapak niku nek kethok gulune anak-anak mesti nganggo benda sing ora landhep. Dadi ming suwi niku nggak ala lara banget nek landhepe karo ane teng ngoten malah terus ora ngrasake. Ha nek ora landhep, le tak tumboko sithik, mboko sithik. Niku perih banget. Pun kula niati kali Petruk. Remok kasawerna putung sumangga kabandhemna. Kula mboten ajreh nyawang Senopati negara Ngastina. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun paman? Saenipun dipun paringaken kemawon nggih. Nek nganti Ngastina diamuk ana kawan niku ngilani. Mesti ngilani aku iki nek nesu nguyuh sak nggon-ngone. Apa kelakon Ngastina pesing? Ayo. Wis, aja nganti coba-coba ya, Tru. Sinuwun sewu jancane niku sinuwun utawa Ndara Werkudara Ndara Janaka jane rawuh mriki niku wigatine Suwita haru pendhita anyar katon. Pendhita enggal. Yo, sinten? Begawan Dewan Toko. Begawan Dewan Toko bakal murungake perang gedhe Bratayuda. Pandhawa lan Kurawa bakal rukun ana negara Ngastina Petruk. Waduh. Gong, eh? Begawan Dewan Toko arep murungke Bratayuda. Eh aja. Lho, kok aja piye? Brata ben wuda wae. Bratayuda, Bratawuda, kupinge. Oh, Bratayuda ta, Bratayuda. Ngono. Sapa kowe? Pendhita anyar katon jenenge Dewan Toko. Sajake wonge sing nang ngarepe Durna kuwi, Tru. Mburiku persis. Heeh.
Kowe pendhita kuwi ketoke. Ketoke rong suwe le dadi pendhita iki. Heeh, ketoke. Ya wis ning wis ben piye ngendikane Sunan Prabu Duryudana bapa Panembahan. Ana dawuhmu apa? Menika atmajanipun Semar malah sampun sami sowan mriki badhe amboyong Werkudara kaliyan pun Janaka. Dipun suwun wangsul dhateng negari Kamarta bapa Panembahan. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone ing bong. Apa kowe sing jeneng Petruk Kanthong Bolong? Nggih, sampean sapa, Mbak? Yen kowe takon karo aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Aku guruning Kurawa, gurune anyar Werkudara karo Janaka Petruk. Wel, adalah iki apa, Gong? Sing marahi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka lirwa karo kewajibane minangka satriyaning praja. Kerem gone kinep ngelmu karo Panembahan Dewantaka Dewa Buddha nggih. Dipuntepungaken kula Petruk. Wigatimu sampun marah Mbah makaping-aping kula aturaken namung methuk kunduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Yen Werkudara Janaka ora nak keparengake kundur sirmu piye? Oh, kula niku mboten ratau wedi karo sapa-sapa lho, Mbah. Kula niku ratau wedi karo sapa-sapa, wonten dasar kula niku bener. Dasar kula niku bener pun niku mbok arep aja kok menungso. Dewa medhun kowe kula ora wedi yakin niku. Dadi nek upama sampean mepalangi karepe Petruk mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, oh nuwun sewu. Kula mboten wedi karo sampeyan. Kowe derajatmu ming ngaceplik, derajatmu ming ana kawan, kowe iki ming kawula, kowe iki ming kere, kula nuwun pangapunten. Arepa kere kaya ngoten, arepa pawula kaya ngoten, kula nuwun pangapunten. Ning kula teng negara Kamarta niku disunggi-sunggi, kula teng negara Kamarta niku disungga-sungga. Nek ana sing ngarani kula niku ming kere, paling-paling wong Astina sing ngarani kere, mergo wong Astina niku dasare wis ora seneng karo Petruk karo Bagong. Pun saniki ngeten mawon. Kula nyuwun Ndara Werkudara Ndara Janaka kundur wonten negari Kamarta. Werkudara Janaka bakal tak dadekke seksi. Lho. Seksi? Iya, sinten sing ngajeng pegatan? Lho. Seksi wurunging perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sing ajeng murungke sinten? Sing arep murungke aku Petruk. Mergo Bratayuda kuwi perang, kuwi wengis aja nganti kelakon. Pandhawa lan Kurawa kudu manjing manunggal marang negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun batal. Utawa gagal ora kelakon. Weh, Gong, perang Bratayuda arti gagal karo Panembahan Dewantaka Dewa Buddha. Ini aku sing genti omong terus. Ya. Ndak meng kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur wae. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok seplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane, Mbah? Aku Dewantaka, Dewantaka. Ya Dewa Buddha, ya Dewa Buddha. Jarene aja murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. Iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kerene iki menang sapa? Lole, ora salah lole. Iki lagi omongan penting lho lole. Oh, aku iki ngalem karo kowe kok bak ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada. Ah, pendhita goblok. Werdine piye? Branta, Branta Yasmara. Yudha ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda, Baratayuda, Barata wis ngarani yudha perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, Brata laku yudha perang.
perang sing nganggo tatanan, ora ampi awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda iki mung siji menungsa sing ora diparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kon nyaur utang. Moh aku nek kon ngulihke sing tak sileh. Wong edan ora. Lah terus karepmu mula Bratayuda ora iso di ora iso diselaki, kudu kelakon, Mbah. Sampeyan ajeng murungake Bratayuda iki nun sewu. Bratayuda iki sing duwe gawe jagat, sing duwe dawe dewa. Apa sampeyan kekuatane ngungkuli para dewa napa piye? Apa piye? Ora macem-macem kowe. Dume pendhita tuwa kok apa-apa are diwurungke, apa-apa are diwurungke. Manusia macam apa kamu? Sampai naik dewe lah. Wase ringkese ngrembug. Mbangane iki selak wengi. Ndara werku dara ndara Janaka tak gawa. Kowe kena nggawa ndaramu werku dara lan Janaka waton iso nglangkahi kewandaning Dewantaka. Kabo, kabo semono kok aku penemban. Kowe iso tetep mempertahankan. Wah. Kata-katane campur aduk. Wis ben. Kowe tetep iso mempertahankan Ndara Werkudara karo Ndara Janaka mapane negara Ngastina. Ning waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Weh, hei. Gong. Piye to karepe kuwi? Ora apa-apa sing mati kowe sik. Moh. Kowe sik engko gek aku. Moh, moh, moh. Kowe iki nantang kok jur kancane sing di nggo sayembara ora. Iso nglangkai kuwandane Bagong. Yen ngono kowe nantang karo aku pancen kepara nyata. Nang ngendi papane wong neter kadigdayan? Nang mblabar waja janget cinencang. Nang alun-alun negara Ngastina. Ayo dibuktekake. Kowe kena nggawa Ndara Werkudara lenggane negara Ngastina. Nek wis gilang-gilang kuwandane Bagong, weh ladalah. Nggugu karepe dhewe ora metu njaba kene marganing patimu. Piye? Ora metu njaba kene marganing patayo tak tandingi sak krijamu menembah. Lha iki piye ta cah iki? Ma wis tantang-tantangan mlayu metu kok bali mrene meneh. Ha kuwi nandake nek pendhitamu pendhita goblok. Wong aku mlayu terus ming gondelan cagak balik meneh sit ngono. Pendhitamu bablas cetok nek pendhitamu kuwi pendhita sing ora awas paningale. Nggih, wadah. Nggugu karepe dhewe. Bagong, Nun. Gandeng pendhitane pun mboten wonten. Niki kula matur kalih panjenengan. Kula njalon Ndara Werkudara kondur mesake Kang Raka Ndara Puntadewa. Tarena dhewe karo Werkudara. Gus. Owo. Kondur ka? Aku rung bakal bali. Mesake Kang Raka Ndara Puntadewa lho, pendak dinten nangis. Pendak dinten medal luwe muwun. Lenggah ming dineng-nengi karo Ndara Nekula Sedewa. Napa sampean ora mesakale Ndara Puntadewa?